Matur semen. Dos pundi tak kome tak dedek. Ah, ya kurang marem. Loh, kok kurang marem? Lah wong enek ayu-ayune kaya ngono kok dipisah antara jarak dan waktu ya, Pra. Ya ya ya. Bos, sing kurang marem ki antarane ayu-ayune karo jenengan. Iya to, Pak. Sing tak takono ki ora perkara pisahe. Napa niku? Musik saking Sonic terus jenengan medal sang berikut dirasakne piye? Wah, kok enak nek cocok kanggo mendung-mendung ngene iki. Lah waduh, kula lagi batin kok. Mendung-mendung adem-adem nganten anyar wis kudu berkembang biak. Lah iki ora berkembang biak iki. Ora entek kenteng. Kaya tumbuh-tumbuhan berkembang biak. Cek cek law law. Kuwi istilahe gak berkembang biak ya, Dok ya. Lah nggih, istilahe bercocok tanam. Bercocok tanam. Loh, malah tunggale. Ngapuntene nyuwun sewu Bapak Ibu menika pengiring saking pundi nggih? Oh, kiringan rawon nggih. Ya Allah, Bu, putrane bar jagong bayi keturun ngeten iku, Bu. Ya ampun. Berat ngantuk berat, Dek. Ngantuk berat nggih boten apa-apa. Wong lari-lari to, Bu. Biasa wong kula gada lari-lari nggih ngoten iku to, Bu. Ya Allah. Aku ning jero putu ibu-ibu. Piye? Ciri bar tuku ku lho hamburger. Ciri tuku roti sing enek sampahe, lha nggih hamburger. Roti kok enek larane piye to, Bu? Kuwi jenenge hamburger. Wong enek ngarani roti sing enek sampahe. Ya ceromek gampange. Dek ngiyo budal ning apotek. Yo takok. Apa to? Ning apotek. Tuku apa? Nyun sewu mbak, wonten obat sing keplindes. Apa itu mau obat? Obat luka ngono lho. Obat luka. Lah ki mau wis dinteni wong akeh. Lah aku rung nganten rung temue wis tekan kene lho, Dok. Kowe kok sowi wong ki mbok ngajeni wong ditangkap. Wong ki tepak ki. Iya no kudu sampe jam pira jam 1. Sebelum jam 1 kowe kudu teko kene. Ya sepura. Kowe metu ndi? Aku metu gamongan aja. Keliru. Kliru. Dalane Mas, Mas. Kliru. Kowe metu kita dalan cer iki. Iso kaya dalan anu sawah bar diluku. Ancen ya proses. Proses. Tapi ya ora nyuwun sewu ya. Ngono kuwi ya bojoku marahi lho sing gare anu. Piye? Aku iki dikongkon nang apotek tuku obat. Obat sediluk ae lho. Sediluk piye perjalanan teko kene kowe ora roh kok. Alah aku 15 menit teko. 15 menit kuwi banter lho aku ini aku nek gak salah tok pokoke tak puwono anu 20. Antar 20 iki kalem lho Dul. Lho. Paling gak ya swidak lah. Lah tapi aku nggowo obat e Mas. Ora apa-apa to obat dijak banter mau sampe ciet-ciet kok. Ora iso no ngomong obat iki obat tidur kok. Lah nek obate tangi piye? Ayo, grun jalan. Omonganem sing penak lho, aku seneni bojoku nek sampe obate tangi. Gak apa-apa. Ya ora oleh sing ngongkon bojoku, anu Mas tukon obat tidur, aku yo tak grunu. Lho, obat tidur kuwi mbok jak banter ya. Gak apa-apa. Lah nek obate tangi, aku malah digepuk bojoku. Lho, tangi ben mancal raimu obate. Omonganmu. Angel men to kowe. Angel piye? Sing turu ya obate. Lah ya aku tukang tuku obat turu, kuwi paham obat tidur ora kowe iki? Lah ya obat tidur gak apa-apa bocah mlaku. Lah wong nek cah rame-rame ning telon tak sengkreng kok. Meneng lek aku nggo obat tidur aku ngono. Pokoke nek obatku tangi piye? Iya ya. Oh, bocah to. Nang apotek wis sampe kok aku tuku obat tidur kok enek sing mripeni tangi tak tapuk lah. Ijek obat tidure. Ijek loro. Gorene tak gueceke. Iki nesu kowe nesu iki jelas nesu kowe. Sondang salam sing apik menika pengiring saking kiringan. Ayo. Layo iki apal kurung darah kono kok layo. Yo apal ngrawu ngene. Saipul nggih Pak ya. Nggih. Kiringan Saipul. Nggih. Sesuai dengan namanya kiringan. Apa to kiringan? Iki pengiring nganten. Lho. Nek artine to? Nek artine berarti iki loro iki nek artine lho. Apa Pak? Komet. Apa komet Pak? Komedian. Komedian. Ekstra. Ekstra. E tawa. Komedian ekstra tawa. Api. Jadi membuat orang bisa tertawa. Tawa. Betul. Iki nek kepanjangane. Nek dodok. Dodok. DODOD. Do pertama domino. Do pertama domino, domino. Do sing kedua dolanan. K kartu. Lho berarti artinya senangannya dolanan domino kartu. Nek dagel ora pantes lho jenenge wis menyimpang ya to. Pokoke duniane ngono kuwi, Dek. Aku dolanan yo kalau marang tuane jenengan Andari kalah no ndek ngene kok entek-entek. Wong terus melok komunitas HP miring repot kok. Papa. Ora. Nek salam sik sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelem itu api wanu ya api ya sing rewen pelem cilik wae akeh ngaturke sembah nuwun dumateng warga
Daerah tinggi. Iki daerah Bakalan. Ngaturke sembahan dumateng. Wah, lah Bakalan Tambarjo berarti. Iya to kok. Iya. Ngaturke yen awake dhewe wayangan nang lapangan tahu. Lapangan tahu karo Pak Sigit. Ngaturke sembahan nuwun. Weteng bengi-bengi nggih. Bengi-bengi kene ndobel kok. Sembahan nuwun dumateng para awake dhewe karo karo masyarakat kene wis padha. Kowe rong tau digraji ndasmu kowe. Gung, aku tak ngombe obat tidur itu. Obat tidur. Ngaturke sembahan nuwun dumateng para pengiring. Alhamdulillah sami guyub rukun yang kuyung dereke temanten kekalih. Delok tomat ngantene ya Allah. Nggih. Wis ta sing lanang kaya Sahrukan. Nggih. Sing wedok kaya Preti Sinta. Traya nuansane India. India. Delengen ta sing wedok dikeloh. So dikelah cirine India ya nek tindike. Eh kudu ngono. Terus masih engko bengi mrene. Piye-piye engko bengi. Buka selambu. Terus ha. Cak iki. Ha. Cak. Suaramu. Tutup selambune buka dastane sokok genine wes makan dhewe kok sokok genine piye sokok genine lakas geni aku dah. Lah teh kok nyoplok dastere mang apa? Ya maksudnya dicincin ngono lho to kok. Ora. Aduh, pokoke nuansa India. India. Pokoke selamat kepada kedua mempelai mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal diparingi putra. Amin. Amin. Nggih. Enggang migunan itu mrepnu salan bangsa. Leser. Leres. Leres. Iki tugase apa Cak Komeng? Nggih menika mbedhol putri dong Mas Pengapit Manggala lan sakandhanipun. Heeh. Sing cilik dhisik minangkane sing cilik ngesakne kaya mau dipacaki wis ngantuk. Kene lecah ganteng ala-ala ya wah ganteng. Eh kowe gak ngantuk ya. Ora ngantuk. Gak ngantuk. Ora usah mbok gawane obat tidur. Iya. Angel Cak iki gak apal tas cilik ya. Aku takokku apa njawabe apa ndek. Sini le sini cah ganteng aku ngono lah kok dia jawab aku gak ngantuk. Oh leru kowe mau takok ngene. Dadi iki cilik-cilik dhisikno selak ngantuk ngono. Ngono. Dhisik ora ngantuk. Dene sing dilingi le ngantuke. Kowe ora nganggo cara kowe dadi cah cilik ben kaya anu dadi dhek rawati. Ngono. Ya no goblok e. Kowe ora ngantuk mbok arane ngantuk. Halo temanku. Nah ngono. Dadi neng syuting kan ketok to nanti wong tuwek ra ndisin mbek ora. Aku isin sesuk bayar bank tak kandhari. Aku kadang isin roh kowe. Sini Dik. Bintang kecil di langit yang biru. Salah. Amat banyak menghias angkasa makro. Iki ya tak tekne ya. Iya. Ya kowe lagune to aja ngono tok dikek lagu. Iki kan bintang kecil kowe lagune apa? Oh iya lungguh sik. Ayo lagu sing anyar TikTok saiki. Ayo siji, loro, telu. De termaji, de paijo, nyangkeng graji karo kombo. Ngene kuwi apa to, Dok? Si bandem boto. Lagu kok Manado kuwi lho. Manado kalah. Beta jaga, beta sayang kok Darmaji. Walah beta janji lho. Beta janji kok de Darmaji. Tak kredi Darmaji ngono. Darmaji biaya anak. Iki lho ambek delok blangkone sip. Klambine sip pas kucae ganteng. Iya toh. Sandale Mas. Meli. Ki mang wis ganti sandal loro. Ya dikei slop ra gelem aku ki ae molor ciri. Terus iki lagi getas. Jukil mesti ngeteno sandal akeh. Namanya siapa, Le? Seril. Sopo, Mas? Sopo jenenge? Lah ya iki lho cek tak pikir. Lho. Kuwi wis muni jenenge sapa? Ora cetha karo guyu kok. Wong jenenge tekan to. Kowe iki meneng kok. Kok tak kebat tidur. Aja guyu ke. Eh, trae bocah sepele guyu. Ayo cek to. Guyu, ayo meneng cep siji loro to. Lho, guyu nek. Lho, malah dibantero. Kudu mutah to. Sesek nggen kowe nek ngono kuwi guyu-guyu terus. Ya nek iki lho gak guyu. Nek iki lho cah tegas. Siap, Brek. Lho. Hormat, Brek. Tegak, Brek. Lah cah iki yo iso to. Kuwi piye kok?
Delok tadi tene. Iki lho kecuk guyu ae. Yo ben to cacile guyu yo ben to kok. Lah Tin anak Tin. Eh, Tin sapa? Iki anak iso kli. Dudu anak Tin kok. Siap, Bro. Siap, Bro. Guyu aku ngono. Lho. Nek guyu delok ta, nek guyu irunge pesek. Anu madhep kenceng. Kenceng segar ayu ya. Segar ayu. Siro lu yo. Siguro. Hah? Madhep rono. Terus. Malah kekelen deh. Iki lo contoh iki lo, kemendan arena sini. Coba. Kamu siap, Bruk. Pada pengarep. Duh, tangane ngono ku lho. Ngene siap ngene. Kurang. Ayo, Dang. Coba kamu. Siap, Bruk. Mingkem. Lambene kosong, mecucu umi. Lah iya, kok kok mengengek. Jenengmu sapa le, Cang Ganteng? Rangga. Duh, Rangga. Gadong apa? Kuwi mangga. Ki Rangga, cah modern zaman now. Jenengmu sapa le? Asril. Sapa? Abah guyu sapa? Lah ya cek mikir ae. Lho kok cek mikir wong bocahe muni ngono kok e? Azril. Oh iya, Azril. Krungu ngetril ngono rumah. Ngawur ae ngetril kuwi. Krungu kok e. Azril kelas berapa, Nak? 1. 1 SMP apa SMA? Duh, bocah sakmene kok SMP apa SMA? Sakmene ku sakmene lulus kok. Iki bocah kecentet. Iki bocah anu. Sampeyan iso joget iso. Oke. Ya lho wong. Kurang jawab kok e. Nyuwun sewu nek masalah joget lewat gonmu. Rangga. Rangga iki juara joget sekeluarganya sendiri. Iya wong iso. Paling ora iso tambak rejo piye. Yo enggak ya. Yo enggak ya. Gae. Kowe tak umbul-umbul kok malah muni gak. Yo, yo. Yo. Oh. Oke, kita tes. Oke, sampaikan pakai kendang ya enggak? Oke, enggak maju siap. Yuk, Mas nyuwun sewu digambli kendangnya Mas nggih. Yuk. Bapak Ibu semua yang ada di sini kita sambut jagoan saya, Rangga. Iki lho apa ditakoki iki lho. Piye takok piye? Iki lho jare apa dikek apa? 50.000. 50.000 jare njaluk awakmu nek gelem. Lah bocah tek delat men. Ora apa-apa, apresiasi, bentuk apresiasi kita terhadap keberanian anak ngono kuwi. Aku ki nyuwun sewu wis terkenal wong dono weh-weh. Lah, sedekah insya Allah langsung le. Langsung tak jalono sing di omah, tenang. Lah iya padha ae mah kelangan. Yuk kendange Mas, kita sambut Rangga. Siji, loro, siji, loro, telu. Ayo ga. Yo, keras Mas. Ho eh. Ho eh, terus ga. Sabarane meneng. Iya. Aku malah ragu anggere sing guyu ya. Iya. Ha eh dong. Trut. Oke, bersama Sonic langsung kita panggilkan penyanyinya. Kuwi lho, ngetril piye kuwi? Angger guyu ya aku gak yakin pokoknya. Wis tau yakin apik-apik. Apik wis tau ayo to, Dok. Ae urung kok. Iki. Iya, Asril jajal Asril. Sini ga. Delok, musahe kene kaya apa joget. Yo, 1 2 3. Beta janji, beta jaga. Alalala. Kelo kene apa? Alalala. Le, kowe odeten ye. Kowe kaken. Kowe mangan. Lha kok iso buser. Awake ra piye-piye bokong iso wol. Tapi ra apa-apa, bocah wis pani iki apik lho, Dok. Apik tapi timbang anakmu krungu ndangdut meneng. Krungu gambyong meneng, krungu musik meneng. Terus anakku kopok kok. Amin. Gak. Ora. Ngate jenenge ora. Kita sambut Rangga Cirolu. Yo. Katanya dunjono ya. Wah laki mau ngisping telu lho. Geloran. Bintang kecil tak dong tak. Umpama. Dok, kula sing maca India. Weh, ana sing maca India langsung sepot muskurane. FF crash Mas. Kancaku kaya
Loro, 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 iya, loro. Eh, loro, loro. Diri, diri, diri. Hadap sini. Tumbar mirip perit-perit tepar kari-kari serip perit pari. Saurin deh, oh, pilih saja. Namanya siapa, Dik? Nah. Ya. Piye, piye. Apa yang ngonek judis? Loh. Bisa ngales loh, kayaknya aja main-main loh. Sampean kelas berapa, Dik? 3. Ya. Kowe ngerti iki sapa kowe kok judes men. Iki pengapit, pengapit gundulmu. Lah sapa? Iki mana? Sapa kok bingung ki nyapa pengapit dipacaki. Aduh aduh aduh. Ngisi-ngisine wong kowe dibacok wong kok. Apa aku gak salah kok dibacok? Kowe kelas pira nduk nyemak kelas pira? Wis sing halus. 3 ya kowe. Aduh aduh aduh. Rumahsane dhewe kok. Sampeyan gede pengen dadi apa? Ya ampun kok. Bocah kok. Loh eh. Masa lah ditakoni mbek wong klek kok gak sopan santun. Piye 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 iki? Apa? Sampeyan nang endi? Main di? Kiringan. Kiringan sendi? Rao. Oh, Rao. Eh, Kang Rao kiringan kok. Heeh. Iki. Mama. Uko. Sapa sapa caki sapa? Saya takoni takoni putrane sinten? Sampeyan putrane sinten, Nduk? Sing di, buwe sing ndi? Ditingi. Oh. Ayo piye? Walah yeah. Ya, kaya ayu halus. Alah alah mau mati muni judes galak. Wong tuwek gemati ya nduk ya. Mas nyuwun sewu kula sebagai kanca keprok mawon. Lho lho. Aja aja aja. Wong delok emase modele kaya ngene iki landung lho. Apane landung kok salah. Walah. Anu maksudnya maksudnya wonge landung. Seneng. Yuk kita landung pada kesempatan ini. Kita sambut bersama Sony. Yuk kita sambut bersama Sony musik luar biasa Indonesia. Yuk tak panggil artis cantik yang berikut ini co. Artis yang satu ini artis yang sangat biasa. Mungkin ada yang sangat kenal artis yang satu ini. Yuk sambut bersama Sony. Mata lepet. Miki singgi. Susi Audio. Susi Audio son retal satu ini. Melalui biar biasa. Yuk sama-sama kita sambut artis yang berikut ini. Artis yang berikut ini. Kita ini loh ini. Artis yang sangat luar biasa. Sama-sama kita siapa dia artis yang Anda siapa dia ada Nyarno mik penak ngene kok. Yo. Kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Cah ngantek nangis. Jodil suara banter. Bocake kolore kok duwu. Bocake. Kolore klengsreh iki jane warok to le. Kuwi ora kolor. Apa? Ulu sikil. Ulu sikil yang mana itu nek? Yo, ada bersama Sonic dan juga Susi Audio. Yo, ada siapa dia kalau bukan? Taraaa.